ప్రేమ నకరు వచ్చిన కనిపిస్తాను ఓకే చింటి నా ఎపిసోడ్ ఇకి మెన్ aku harap ngejak awakmu amu ku ape mlaku-mlaku nang pegunungan sing akeh banget misteri lan legendane men yaiku Gunung Gandul Wonogiri. Gunung Gandul iya mergone men panggon iki ora bakal entek yang dieksplor meneh cerita-ceritane men. Yuk tonton ngasi rampung yo men yo. Mana men nonton Wonogiri men. Kabeh warga Wonogiri mesti wis do ngerti opo ki Gunung Gandul lan panggone ning ngendi. Nah, yen miturut critane wong kono, Gunung Gandul ora gur duwe alam sing apik men, ning yo dikebaki sejarah sing mistis. Salah siji kisah menarik yaiku soal Nyai Ratu Rantam Sari. Yaiku ratu sing konon merintah kerajaan gede ning daerah iki. Konflik antara Nyi Ratu Rantam Sari karo ratu liyane yaiku Ratu Gadung Melati dadi salah siji legenda sing terkenal ning Gunung Gandul men. Konon perang antara ratu kuwi kedaden amarga rebutan wong lanang sing jenenge John Underground ora. Sing jenenge Ki Joko Tarub. Nah, kowe mesti tau ngkrungu kowe mesti nggon tipi-tipi mbiyen. Pas loro ratu kuwi kerah, Nyi Ratu Rantam Sari kawon kalih nganti sedo. Kawon kuwi kalah men, nganti meninggal dunia. Itu perang. Gadung Melati menang, terus si Ratu Rantam Sari itu meninggal. Sampai meninggal, terus ada sumber air yang bisa menghidupkan, nggih. Jadi urip mulih. Mati perang urip mulih. Dipateni urip mulih, urip nganti judeg. Lah, itu ternyata di Gunung Gandul itu banten sing gembandul niku ujube mustika, terus tidak ada yang tahu di situ. Ternyata bagiane wong sak donya niku ana songo sumber panguripan, salah satunya di Gunung Gandul. Akhirnya Ratu Gadung Melati iki lapor karo Ratu Kidul. Nyiloro Kidul ratu pusat iki men. Mergo laporane kuwi mau, dua ratu ora oleh nyedaki Ki Joko Tarub meneh ngasi digawe perjanjian. Isine perjanjian ya iku daerah kekuasaane Nyi Ratu Rantam Sari ya iku tekan wilayah Ngadirojo lan Ratu Gadung Melati saka Ngadirojo tekan Jatiroto. Ngemeng-ngemeng soal Gunung Gandul, bagian favoritku ya iku cerita rakyat sing isine Gunung Gandul kuwi mbiyen dadi bagian Segara Kidul sing nyusut. Terus dadi gunung kuwi men. Cerita iki dadi legenda soal Dewi Angin. Dewi Angin kuwi putri Laut Kidul sing saiki diyakini dadi penguasa daerah iki men. Nah, Dewi Angin kuwi duwe pengawal wujude kethek putih sing jaga kerajaan ning kono men. Anoman lho kethek putih. Sekot cerita-cerita mau, sakjane kuwi gur mitos tok men. Apa yo genah bener yo men, aku yo rak dong nek kuwi. Nganti saiki akeh uang-uang sing isih percaya karo ritual-ritual kuno ning Gunung Gandul men. Pak gadah cerita no, pengalaman apa? Nate sari enten mriki mboten? Dulu ya sering sari. Enten mriki? Enten mriki. Menurut yang dulu pengen jadi pegawai negeri yo klakon ngoten lho menurut mbah-mbah dari sarine enten mriki nggih enten dhuwur mriki enten mriki enten migil mriki wau oke wangsite mau golek nomor cari ora ini golek nomor angsal lho nggih angsal menurut kanca-kanca oh le menjeratkan iki menjeratkan lagi oh gitu.
Piye men, kowe do tertarik jelajahi misteri Gunung Gandul ora men? Sing wani disiapne atine lan pikirane kanggo mlebu ning dunya sing kebak keajaiban lan ora ana watese ruang lan waktu. Wis ngono ya men yo, matur nuwun wis nyimak episode iki yo men. Aku John Underground Presiden Wonogiren, matur nuwun.